Aku senenge karo Mas Garangi semangat energik lincah ngono lho aku seneng tenan. Nggih, miturut kahanan Mas. Kahanan pripun? Nggih wong sing nabuhi nom-nom sing mirsani nggih kathahe sementen dadi nggih timbul semangat. Sing ngendhangi kena hukum karma kuwi. Ngapa? Ana wong tuwa sik ngopi, garing, ngadeg. Lah, entuk gawean ra kowe. Wong tuwa kok ya. Wong tuwa ki walate sik gedhe. Ngono, ning aku seneng kaya anak lanang kaya jadi sing nunggu tlatah kene ya anakku Mas Sunaryo kuwi. Nah ya matur sembah nuwun. Kingko kira-kira pirang jam nggih? Ngapa hubungannya apa? Ademe ra umum. Kowe aja ngono. Seniman harus profesional. Lho wong sambat apa ora entuk? Ya ora perlu diketok-ketokke. Aku karo kowe lak ditimbali karo panitia. Betul. Tur ya entuk rejeki. Sing mirsani lho ora entuk apa-apa ora sambat. Lho, ngono kuwi lho. Aku ki wong jenenge manusia itu tidak bisa lepas saka rasa sambat. Sambat ki wis lumrah, ning kanthi dirubung piyai sakmene timbul hangat dan timbul semangat. Iki urung tutuk leh ngomong. Oh, timbul hangat semangat akhirnya menjadi sehat. Sehat. Mau ning kono ya nyetutur bareng weruh sing mirsani kok ngene iki terus dadi semangatku timbul. Nggih. Wong ya paribasane bar poso 2 taun punjul. Poso kok dipeksa ya. Poso tontonan maksudku. Ya wis ben sing nglakoni kan kabeh. Nggih. Ya seniman ya nglakoni, ora mung seniman kabeh sing nglakoni. Lelakon wajibe mung dilakoni. Malah sok-sok menawi seniman iku padha nuwun sewu do nuntut. Piye to ora ndang dibuka. Ora mesake seniman lho ora iso mangan, kelangan pegawean. Seniman iki gur kelangan pegawean, ning masih banyak masyarakat yang harus kehilangan keluarganya. Lho, sing penak seniman. Betul. Kira-kira ngomongmu ngono ki tekan ati apa ora? Lha iki piye to wong dirungokne wong pirang-pirang kok iso piye to? Kadang ki sing metu karo ning jero ati ki beda kok. Ya lek ngene jenenge ndok ngono kuwi. Dandok. Ning ya ora apa-apa iki bali ning awake dhewe iki ya bersyukur malam hari ini diberi sesuatu rezeki. Betul. Rezeki iki tan kinira tekone. Wah jan. Dalam rangka hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-454. Selamat untuk Kabupaten Madiun. Iki sing ngasta panjenengane Bapak Kajimbing. Aku yen nyebut wong biyen mergo kan kenalane ya Kajimbing ngono wae. Ning ini malah asma akrab, Mas. Mboten nama lengkape prisa mboten. Nah, niku jujur mboten. Bapak Haji Ahmad Dawami Ragil Saputra. Ning orang tuh ada yang lebih bangga dipanggil oleh nama panggilannya. Kaya aku ki wiwit SMA nganti saiki ki ning ndi ya diundang Gareng. Malah jenengku dhewe sing dibancai bubur abang putih ki ora tau disebut wong. Ya itulah, itu termasuk rezeki kok Mas. Dengan nama panggilan menjadi beken, menjadi dikenal orang. Sekali lagi selamat untuk Kabupaten Madiun yang ke-454. Dijabarke, ayo. Sing apa sing tak jabarke? Ya iki sik Madiun sik per hurufe sik. Aja per huruf to, kowe bebane kok abote ra umum. Loh, aku karo kowe nang kene iki entuke meh padha lho. Kowe iso bane piye to? Lah ya ning aja per huruf, wong kowe wong dodol yen entuk dinyang kan laris. Oh, ya wes. Aku tak nenyang per suku kata. Dadi Madiun. Madiun. Heeh. Ma. Iki masuk umur yang ke-454 tahun Kabupaten Madiun. Ya ndak? Benar, ya. Dipimpin oleh seorang bupati, kalau saya menyebut lebih bekennya Bapak Kajimbing. Iki sing rada angel ki untuk masyarakat sepenuhnya hasil pembangunan Kabupaten Madiun ini. Wah, iya. Apa umure? Umure 454. 4 penjuru yang dibangun. Lor Kidul
Etan Kulon berpusatkan di tengah kota. Ya ta? 5 sila Pancasila sebagai pondasi dalam membangun Kabupaten Madiun ini. Balik 4 meneh. 4 yang diprioritaskan itu 4 W. Apa ae? Waras, wareg, wisma, wastra. Tegese waras ki sehat, wareg kuwi pangan, wisma kuwi omah, wastra kuwi sandang. Sing diutamakan dalam membangun Madiun ini mencukupi sandang pangan papan lan kesehatane masyarakat. Oh iya, elah. Dadi apa mau? 4W mau apa? Wareg, waras. Sehat itu nomor 1. Waras, wareg, wisma, wastra. Wastra. Janjane nek 5 lek Madiun kuwi. 5 piye? Apa ki mau? Waras, wareg, wisma, wastra. Keri dhewe sindene bintang pada hari ini yaitu waria. Wi 5. Oh, kuwi 6. Apa neh? Bintang tamune lak waria. Heeh. 6. Apa kuwi? Wah, aku moh. Wah, itu. Gleleng wis kaji mbiyen jajal kaya apa ora. Kanthi tema ya kuwi bangkit bersama sejahtera semua. Ngono kuwi Mas Gareng. Tegese ya pancen sing jenenge kebangkitan dari Kabupaten Madiun ki ora bisa mung dipasrahke marang para ingkang kawogan, para pemerintah, ning kudu bebarengan karo warga masyarakat untuk bangkit bersama-sama dadi bisa menikmati jaya semuanya ngono. Kabeh ki padha kena lelakone, ning lelakon ki yen wis dilakoni aja digawa sak teruse. Cukup dicukupi, saiki bangkit, ayo kembali semangat lagi seperti sedia kala. Ya, yen diitung padha-padha aja meneh kok piyayi sakmene. Aku ki sing tukang hibur kowe ngedrop, Mas. Bab apa? Lho kok bab ya corona sing tak rembuke bab pandemi iki. Corona Teko kuwi aku jroning setengah tahun drop. Artinya bukan drop karena sakit. Secara mental justru aku yang diserang. Bayangno, pirang-pirang dino manggung ngerti-ngerti digrek mandek. 10 job batal kabeh. 50 job isih ninggal DP kari nglakoni. Iki apik kuwi. Lho kok apik? Lah iya. Ning mestine kono ya nglakoni ning delalah ana sawijining lelakon sing membuat saya bangkit. Lelakon iki nadyan aku lelakon ya ngetokke ragat, ning malah justru menimbulkan semangat bagi hidup saya. Kok iso? Pandemi ora duwe duit iki lha kok anakku nembung. Pak, aku iki nuwun sewu aku ora pamer niki kanyatan sing tak lakoni. Pak, aku ditampa ning spesialis anak. Terus, Nduk, delalah ning ngarep kuwi mobil Pajero diparkir. Dol. Tanggung jawab kok ya. Tanggung jawab dari situ timbul karena anakku semangat belajar, aku pun harus semangat hidup untuk mencari rezeki entah bagaimana jalannya. Loh, ya alhamdulillah Mas, dadi aku saiki wis ra mobil lah. Lah iya malah apik, tegese ya kancane ya akeh. Mung beda yen aku ora ngono kuwi ning lakone meh padha. Piye, Mas? Pandemi lah ora oleh wayangan. Heeh. Otomatis saya mengambil jalan pintas yaitu wayang virtual. Wayang virtual. Monggo jenenge wayang virtual kuwi kudu duwe studio. Betul. Aku duwe lemah ning ora iso bangun, ora enek tanggapan. Lah sing tak sawang Innova. Iki ditumpaki ora ning ndi-ndi enek gunane. Dol. Dadi studio nganti saiki. Tapi aku virtual ora cocok. Lah ngopo? Lah wong virtual ki lak rekaman dhewe ning studio. Dagelan ra payu. Upama mbok jakno malah lara ati. Lah ngapa? Dagel ora ono sing nonton ya gone dhewe iki. Guyune iki malah lara ning kene. Lah ger ngono ora apa-apa kaya. Lekas ABC kono wis. Ayah. Ngono rembane ra drop aku pengen roh. Ning ngene Mas Gareng. Dalem Mas. Nyuwun wekdal sawetawis.
Nuwun sewu menawi Madiun menika sampun kondang dados kampung pesilat. Leres. Mangke ngampil wirawirine Mas nggih. Cakepane mangke tentang Madiun kampung pesilat. Oh, iki saire diganti. Nggih, sairipun dipun ganti Asmarandana. Bawanipun kula nyuwun dumateng Ibu Sukesi Rahayu mangke bablas ndangdutipun kampung pesilat. Kula aturaken dumateng Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati sumrambahipun sedaya para warga masyarakat ing Kukuban Madiun. Nggih. Monggo Bu Kesi sampeyan bawani sik ya, Madiun kampung pesilat. Manunggal tekad nyawiji Suarane sik utuh, bojomu suarane sik utuh ya. Adalah wis manak piro, Nduk? Iki ngomone swara rasa ngomone manak to. Lho ku ya pengaruh lho, wong kakean ngeden iki suarane sok rusak lho. Wah, ora ngerti medis kok. Iki ora ngeden iki. Oh, ora ngeden ya. Operasi ya. Wah. Ojake senengane butulan bocah. Iya, Bu. Madiun kampung pesilat anggayuh ayem lan tentrem. Keluarga ideal iki ya iki ya. Kok iso? Sing lanang dalang, sing wedok nyinden, lho ketok serasi, ketok harmonis. Kuwi ya dipandang sudut positif. Ya sudut negatif ana sing celuluk. Wah, bojone sing wedok nyinden, sing lanang dalan, sing lanang rawani royal. Ya malah aman no. Aman apa ya jirih kuwi kok. Ya wis ben ayo. Kakoni. Nambaran budi tama guyub rukun budaya kampung pesilat Madiun Masuk. ngrembaka jayeng bawana Sing cetha, Mbak. Ya. manunggal
Kampung Pesilat Madiun ngrembaka njayeng bawana Mas Sing Gareng. kripta sinten iki Mas? Menawi cakepanipun kula nanging aransemenipun lagunipun Kinarta Sabda. Leres Nggih, nggih. Mbok menawi mangke dipun betahaken ning ya kuwi mergo iki sik numpang ya rada rekoso ya Mas. Numpang piye? Numpang wirawiri iki mau lho. Nggih. Iringane dadi ya rekoso upama yen dipatenke. Iya, Dadi wis ana patene dhewe. Wah, jan memang di sini pusatnya para pendekar-pendekar dari berbagai ilmu pesilatan. Bener. Jadi kene iki nggone wong sehat Mas. Dadi corona wingi iki wis ora temomo ning. Komunitas rondo merana. Aku seneng kuwi malam. Aku melu. Iya. Ngono kuwi ya. Wong corona kok komunitas rondo merana. Corona ki corona, ki cobaan yang harus diterima umat manusia seluruh dunia. Roda ekonomi pun juga terpengaruh, tidak hanya kesehatan. Begitu corona teko, ekonomi anjlok. Nah, namun demikian harus kita terima karena ini adalah cobaan dari ilahi. Wah, iya. Ngono. Memberi semangat. Wong yen beriman tebal itu jangankan diberi pahala, diberi cobaan harus tetap bersyukur. Pangeran nyoba karo titah iki wis diukur kekuatane sing dicoba, iki wis diukur ngono kuwi. Kowe kok mau ngopeni awakmu dhewe pol-pole keluarga. Lah terus? Aku iki corona ngopeni wong swidak telu kena corona. RT iki, Mas. Lagi iki RT kok gleleng ayo. Gleleng to begitu diangkat kena corona kok. Ora isine TBK tok. Ha iya. Tombok. Lah iya, pancen sing jeneng siji RT, loro takmir masjid. Kuwi pancen yo ngibadah tenan Mas Gareng. Lah iya yen biyen kan RT iki rekoso terus. Sabar ngono corona rekoso plus tombok. Nah ya kuwi mau ya tetep tak lakoni kanthi happy. Wah, kanthi seneng. Yen aku loro terus pendudukku atau wargaku saya nemen. Nah, betul. Mula saiki ayo seneng-seneng. Lah iki maksamu apa padu? Oh, sik to iki. Iki lho, sampean takon ngancani genduk wedok iki lho. Sapa? Umi Hafifah, numpak sepur ngancani Mas Gareng. Yuk, tetes.
yen boros ya iki. Kok iso boros? Lungguh ngadeg kowe dadak numpak sepur ya boros. Iki ndudhae mutiara kependhem ngono lho. Iki- Tembang-tembang lawas sing arang-arang metu. Iki lagu lawas iki aku urung lahir kowe lagu iki wis ana apa menawa. Lah iya Berarti sudah 50 atau setengah abad punjul. Aduh iki supaya ditepungake Piai. Mestinya ada yang kenal tapi mungkin ada yang belum kenal. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, ditepun. Nggih, dipun tepungaken. Heeh. Dipun tapokaken. Nami kula Umi Hafifah, Kong. Kok ya aja ketuan to. Kok kong lho. Lah pripun? Ya Pak D ngono apa piye apa Pak apa Om apa A. Lah jenengan niku sak mbah kula lho. Wah ya piye iki sing ngene iki. Ya bener. Ya pas yo sak mbahmu ning kene iki ning panggung undange aja tuwek-tuwek. Moga yen aku mbok undang kong sing arep nanggap wedi kok aja tak gareng tak tanggap sesuk mati. Ampun. Amin. Hei. Gareng wayang kulit. Amin. Ngono aja tuwek-tuwek. Pak D. Nggih, Kong. Iki bocah iki anggere sik wong ngene iki calugu iki ilate kekunci anggere kong ya ora apa-apa. Wong nyatane ya aku wis tuwek tenan. Omahmu ndi to, Nduk? Kula saking Pulung Ponorogo. Oh, cedhak. Ngendi kene? Kemeruh kowe iki. Kidul kono. Kidul iki ngendi? Kidul iki ngendi? Kono. Pundi, kira to, Pak? Lah nggih terus diongkek mriko. Oh, ki tunggale mone madhe pranane tak inggokke rono. Lah iya. Nggih ya Pulung Ponorogo. Nggih. Kok iso nderek Mas Cahyo mungkin penonton semua ingin tahu kok iso nderek Mas Cahyo ki momone piye? Apa kowe iki kos? Apa kontrak? Apa maune kepiye? Kowe iki apa maune ngabdi? Apa piye wis ngono wis? Kula riyen ceritane nggih namung nyumbang. Mboten sengaja riyen niku. Ora sengaja. Nggih. Nyumbang piye maksude? Anu pas mantene Cahyo karo Kesi kowe nyumbang. Mboten, pas Apa? Pak Yoyo niki ngasta wonten lapangan Ponorogo. Wah. Kula nusul. Kula nonton wayang ngoten. Terus kula ten bapak kula diparingi napa niku? Apa? Ten bapak kula Piye bapakmu napa? disuwunke napa niku kertas ten bakul kacang ngoten niku lho. Kok Terus ditulisi. bakule kacang mbok jak munggah panggung. Mboten. Kula nyuwun kertas ten bakul kacang. Ya pakai kertas iki. Ditulisi ten bapak kula. Heeh. Umi badhe niki nyumbang aku ngeten iki. Walah ya niku. Allah, mbok kowe bapakmu kuwi gawe surat kayak dalange ngono. Dadak Nggih, bakul ngoten niku. kacang bareng mbok jak iki ngopo? Leh, tanpa nek bakul kacang surate ya ora mlebu ning nggenku kuwi. Oh kuwi sing surate iki mergo kertas bakul kacang. Heeh. Terus nyumbang kenal Pak Cahyo. Nggih. Pak Cahyo. Pak Cahyo. Aku marai wingi bar melu kakahne iki lho. Iya. Terus ning saiki sekolah. Nggih. Ning ndi, Nduk? Alhamdulillah kula sampun ketampi wonten ing isi Surakarta. Mahasiswa anyar. Nggih. Ning isi. Nggih. Petuk ngono aneh. Nggih. Kuwi dapurmu elek-elek ya dosen lah kuwi kok ngonoan lho. Lah iya padha. Aku RT kowe dosen. Ya sinau sing apik ya, Nduk. Nggih, Kong. Aja kesusu kegodho wong lanang sik. Nggih. Ya. Wong anggar kesusu kegodho lanang engko karire ndak mandek. Nggih. Wis dipacar rung? Sampun. Oh, ya wis. Ya ben normal kok bocah nggih semangat sekolah kok ya. Tiwas tak handrem iki kampase ora ono blok. Menika kunjuk dumateng Mas Cahyo Kuntadi, kula nyuwun tembang Langgam Ali-ali kalian podang kuning tuwin dawanipun. Kula ingkang mbau reksa lapangan tertanda Sorohito. Nggih. Oh nggih, matur nuwun. Ugi menika saking lha iki Pak Bak, Mbah No Kulit Magetan. Lah iki tenanan iki. Iki asli kudu macamu tenanan yen wong ora tau nonton Iya. kirim surat wae. Saking Mbah No Kulit Magetan.
Gending pepeling kagem Ki Cahya lan Mbah Trima Mas Saipul Mas Gareng mampir reng iki lho. Mampir pundi? Lah iki diampirke karo Mbah No Kulit iki lho. Kulawange tutupan terus kok. Mampirke wong. Nggih Mbah No sanes wedal. Kagem bocange kula nyuwun gending Grajakan Banyuwangi katur dumateng para pandemen wayang Desa Bangun Sari. Nggih. Saking apa iki? Sinten? Fugak Yu motor Delopo. Nggih. Nggih. Oh anu Mbak Esti, Mas Jae. Nggih. Wah, nggih matur nuwun Mas. Waduh, dulur lanang iki. Mbah nuwun. Ugi saking menika kagem bucange kula nyuwun gending Nyidam Sari saking kula Buyatmi. Warung Dapur Kidul SD nggih Bangun Sari matur nuwun. Buyatmi. Niku Nggih. podang kuninge rumiyin. Nggih niki kondange Ratu Podang Kuning anak Nggih. kula siji niki. Nggih. Bawane Ya. nggih Mas. Nggih no dikompliti no nggih. Ya Nduk. Nyun sewu Pak Dalang. Apa? Saderengipun kula nembang, kula badhe matur. Apa? Kula badhe mengucapkan selamat ulang tahun kepada Kota Madiun. Kabupaten. Kabupaten Madiun yang ke-454. Ya maaf toh. 454. Semoga Madiun tambah berkah. Semoga Madiun tambah jaya selamanya. Mliginipun dumateng Pak Kajimbing. Jenengan tasih kemutan kula mboten Ora. Aku sing jawab ora. Kedahe nggih tesih jenengan riyen nate lho Pak pas hari jadi Kabupaten Madiun nyawer kula. Pas kebaya kula ijo mbok menawi mengke nggih nyawer Bocah iki malih. pinter ya. Bocah iki pinter arep ngemis we melipir. Nduk, lek ngono kuwi sing kena elek aku. Nah, Mergo wong semene ngerti lek kowe iki anakku. lah kowe kok njaluk. Jaluk lek nganti diparingi Pak Kajimbing aku ya jalukno pisan lho. Rombongan kere lho. Oh, lah iki sing dane kere, dalange mandor kere. Iya. Ya ora apa-apa wong jenenge tali asih kok. Tali asih, tanda tresna kok. Ya nduk dibawani ya. Ayo coba podang kuning ya. Nadyan wujud temong peksi. Aku dibukae penonton. Kula ngeten iki mboten maca tulisane ndelok duite iki pira iki. Waduh. Kok ora tembus iki? Nggih. Gawite lining branta. Bocah yen alus iki ngene. Piye? Bocah ya alus, nyuara alus, tumindak alus. Aku mbiyen kenal sinden isih bocah ya ning suarane atos. Agar diundang dalam Pak Dalang. Kowe diundang aku apa Pak Gareng? Iya. Iku ana mbiyen sinden mbiyen kuwi. Heeh. Terus dipek dalan, mbuh ora ngerti aku. Wah gayane. Ngapal gareng mbiyen ya nalika kuwi karo aku pas saingan dhek ngesir mbiyen dadi ya. Sir jane tak sir arep tak entuk kowe pakmu malah. Kok sak aku ngesir kesi iki piye? Bojomu